Lah kok mau jadi mantan di pilihan dewe sekali kawin kami tetap kawin. Tunggu Pak. Aku nggak mau kawin Pak. Tapi kamu gimana ini kan urusannya Bapak. Tapi kok pengertian dong Pak. Aku bagaimana perasaanku? Aku jemuringan pada Bapak. Sekono. Wah aja kaya ngono. Iki urusane Bapak karo Ibu kowe kudu seneng-seneng. Bapak, Apa? mbok yo ngerti piye karepku. Ngerti karepe anakku luwih apik Bapak. Tapi iki wis keputusanku menawa Surya kudu duwe bojo. Ora iso Bapak. Yen koyo ngono, aku salah dunya wong Bapak. Aku bakal urip dhewe Bapak. Ora. Anggap kuwi kaya drama kae. Malah nyonyol. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Kaya pandang. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Aja ngejak dia. Lho, Surya supaya gelem lagi. Abot ngarep. Apa? Abot ngarep. Kan jenenge rasane keluargane bapak dan Dan 10 tahun nggih. Permisi. Wah, lagi kemaman iki. Iki nek gak salah. Sing wedi aku jane. Iki nek gak salah kok mburi omah kuwi lho. Mas Bak. Lho, kok ngerti? Alah ngomong pangkle apa piye? Oh, dieno gaple. Mas Bak, Piye? kapan ora kangen kok Kowe iki piye to? Stadion piye saja? stadion piye? Hati-hati lho ya enek anu lho enek ciprukan. Kowe aku ditahan awake dhewe. Enggak ora kaya Mas Bak, lah awakmu piye sajake? Saiki jaran bareng kaya golek dhuwit tak kandhani. aku janar kepengen ketemu karo ning Surya lho jane. Jane apa iki wong Jane penting kok. wong lanang daden. Wong lanang daden-daden kok metu Surya ini apa? Yo penting, ini penting. Tak pedokne ya. Pak Sandirono. Aku dipakai koyo ngene lho aku gak pokoke Pak. Aku gak padolane. Lah ya ngono macak ngono jeruk Pak. Loh. Kalau wedok ya, Pak. Wedok apa? Omah yang kali bingung. Wis jalanmu. Anu ngeten lho, Ning. Iki penting. Iki anu Duh, Anu apa? niki Mas Tomon kurang mindak. Lho, Lah terus ngoten niku namune anu niki mau kula dititipi. Lho dino ku nyumpelnya gobang lho. Jenenge Mas. Niki lho namung dititipi niki. Nggih, ngatesani kula nggih dititipi niku badhe maring jenengan ngoten. Nggih. Lah kuwi Iku dilani. Lah kuwi catatan kurangan dene Mbah Mat kae to. Ora ngerti lho, Mas. lho bukake nggih. Kamu monggo. Lho, Bu niki lak foto kula. Ah, bar nyelukpan ini Bu. Iya to iki bingungne bocah. Bu niki foto kula, Bu. Aja kurang ajar. Kurang ajar piye Rasane mulai bocah pikirane lewong ya. Kok iki foto kula. putri jenengan. Nggih. Nek Mas nonton Tomon jenengan Cirosi, lek niki foto kula. Tersane gelem diolehne kula nggih. Nggih niki foto kula jeng diolehne Ndi, Pak? kula niki. Iki lho. Iki lho. Lho. Kan jebule niku. jane Mas Tomon ku nggih ana wong sugih nek jare niku pancen namung antep jenengan. Ngakune nak wong desa ta? Oh jane wong ana wong sugih. Oh, sugih. Nek nganti mlebane nggih. Ya, koyo Soale sadhe mboten
saged jenengan beto mriki nggih. Mas apa nggih? Iki kula ajeng didadekne manten kali bapak niki. Lah, Sampeyan piye nih? Layu. Layu putih. Lho, menawa nek layu tak turuti. Dino sanget mawon kula bulane wong minggat. Nggih, Nggih, nyuwun tulung nggih. Gandeng kula menika mboten gadah, menika kula namung becak kula pun telat. Wah, wis ngomong sangu ngono ae. Wong bulet. Mas Bak. Sangu rene. Kan lho Mas Bak. Jaluk lurah. Kumpul ora tinggal kok nek kecamatan. Kecamatan kecamatan. Kowe biasane bintang es gergeran. Sopo bulan rangke kowe. Sampun kene nggih. Kula tak. Nggih. Nggih, nggih. Mungkin kula padosane sak ketemune. Oh, ya pancene nek kene ke ibu-ibuan rene. Rene kesebelasan. Terus sebelah saya Tapi gebal. Nggih sepatu bal. biasa modern Mas. Mas Bak. Dan kayak dar. Mas Bak. Ora tau sikatan ini. Bangga tekne ngono iki. Arep handphone kirikku nang omah. Ayo bali bae Mas Lempurene. Bali piye to? Aku wedi Pak, mulai bae. Ora apa-apa, ora usah wedi. Aku wis nggawa syarat kok ngene wong tuwa kanggo ngunak. Hei, Mas, saya bojo kula lho niki lho, sampeyan tepek-tepek. lah sing arane kuwi mbahmu ya sapa? Ayo Pak, jantungku kok kumat. Sik aku kok sik kalem to kalem. Oke kula tambani. Kalem itu. Aku tanggung jawab. Karepe pripun iki karepe pripun? Monggo to nek kamu iki mestine kudune kula luwung pinarak. Nggih, nggih. Lah kok sedeker ayo tak cokot. Ayo ojo, sampun Mas, sampun. Nih, ayo. Sampun Mas. Ah, kita roh bandetmu. Lalu sampean nyebari napa? Nyebarin apa? Mboten nyebarin apa-apa lho, Mas. Jangan bergerak yang mencurigakan. Mboten. Niki sinten iki? Iki bojo kula. Tak kae. Loh. Kok bojo karo dipek Mas aku. Maksude pinarak monggo. Pun sewu. Enten perlu napa ngomong kula? Nggih, menika dalemipun Mas Irun. Pancet. Terus nggih. Ini ki kirune. Loh, panjenengan kirune? Nggih. Aduh Pak, sangar yo ngomongnya Pak, aku wedi Pak. Ora apa-apa, wis ta ora apa-apa. Pancen mertamu mriki nek dereng tahu kaya ngoten niku mergo tas-tas niki enten tamu langsung kula bacok ndase. Tapi nek tamu lanang. Nek wedok kula pinarakne. Ayo Pak, nganggo ngono Pak. Balik kolong. Enak kate ngomong. Nuwun sewu lho, Mas. Kenapa sampean teng mriki niki mboten mengandung penyakit kok sampean muntel pal? Untal pel kok untel pal. Nuwun sewu Mas Irun. Badhe wonten ketika sekedhik. Untal pel. Aku sing tanggung jawab wis ora apa-apa. Keluarga niki lho iki wis terkenal lho Pak. Kok piye? Wong iki sangar-sangar medeni jajan. Jadi enten tamu 5 kabeh dimut ndase. Aduh Pak, kuwi sirahku dimut piye? Anu sing dimut wedok lanang. Lanang. Nek wedok gak dimut. Ora ngono to, Bu. Nuwun sewu. Penjara Mas Irun. Kula Ngaten Mas Irun nggih. Tebih saking Jombang saiki piye to, Bu? Terang-terang mau piye? pun gak kemawon. Ya ya Mas. Kula sedih mungkin ngene iki sedih. Pun gak jenenge ditangani pembantu kula. Nggih, nggih. Malah repot. Nggih Mas Irun matur nuwun, matur nuwun. Mas, rene. Wes beneran iki sampean. Ternyata juraganmu iki wedi karo aku ya. Lah, masalah iki kon kundeng karo awakmu ya wis siap to? Wis siap. Iki perkarane piye? Kok perkara piye? Karang piye? Lah mesti nek kamu kan iki mbok dipinarak apa piye? Golek ngombe apa piye? Pinarak dhisik sampean iki apa pangkling karo aku? Lho, Gak calon besan. Mas Kirun. Iya. Aduh, Bu, Mas Kirun iki jarene. Irune iki aku. Lah iki wong sapa? Sapa? Oh, sing damel kaos lorek-lorek ngoten lho. Nggih. Nggih, agem celana pendek. Bapak pendek. Nggih.
sampiran anu. Ning ando Ngomongnya pripun? terus wis anu urusan kan pembantu. Ya mbak terus jelagane. Mas Kirun. Nah, Iki kirune sing Ayo Jon. monggo Mas Kirun. Kirun ku nyambi to ya. Ron. Golek yaki iki lho. Nuwun sewu Mas Mas Jon. Kirun golek ijak dolan ngene kok Nuwun sewu lho Mas Kirun. Ron. Adikmu ki lho. Kowe matur apa karo tamu? Mboten Pak Ibangke. Kowe ngomong lek sing aku jenenge Kirun sapa? Lho, kowe ta sing ngomong sinten? Kono. Lambemu lambe lamis. Aku ngomong piye? Sampeyan ngomong dhewe ikut sampean. Aku ngomong piye? Ngomong Kirun. Sing ngomong sapa? Sampeyan dhewe. Kula sing ngomong. Seneng malsu. Kula mboten malsu, kula arep kula lek tanda tangan dipalsuke ana hukume. Apa meneh mencemarkan nama baik? Lah kula nggih mboten mencemarkan yen namung nelesi ngoten tok kok. Nelesi. Lara. Nggih. Monggo. Monggo kali kesambi lho. Aja titik. Monggo. Mangan kembang. Pak sing alus ya Pak lek kandang. Iki calon pisan sing tak omongke. Oh ngoten. Soale ngeten lho Pak. Dek wingi sing setunggal klok-klok pakul. Apa? Ayo mulai Pak. Nuwun sewu. Nuwun sewu kok bagian. Monggo pinara. Apa sih? Seniki wong ten mriki ngomongnya macam-macam mencurigakan. Lah niki bekas darah iki. Nuwun sewu kok bagian kula pamit. Mboten yo pinara. Anu Mboten pinara. Monggo. Monggo. niki Monggo, iki lho. Monggo. matur nuwun. Monggo. Aku kaya ngene kaya ngono. Mboten enten niku namung badhe ngraji kayu dandane pawon winting arep mantu. Jone basa kula niki jantung kon man. Arep mantu. Nuwun sewu lho San. Nggih. Mboten apa enggak Bayu pinarak. Nuwun sewu lho San. Nggih. Mboten. Niku pembatune besan. Pembantu kula nek pancen bocah nggih srawol ngoten. Nggih. Nek mboten namung kok niku namung sok guyon kabeh. Nuwun sewu. Kita napa wau? Alah oh niku wau nggih nyarter kok niku. Nggih. Jajanan desa. Nggih. Sajane nggih. Monggo. Nggih. Eka jangan jadi lah. Sing iki kanggo aku, sing iki kanggo awakmu ibu. Kowe iki ngedeni. Batantem batuke sing wedok. Bokonge tak paprasi. Ini olah-olah pembantu jak bisa. Aku nanti isin tak ngono kamu kaya ngono. Monggo, Pak. Ngerti? Kowe iki sing goblok. Wong wedok nuwun sewu lho, kula nyuwun mulyah badhe kuliah kerjanya tarunyin. Ngerti? Pembantu kok jak guyon ngene iki olah-olah iki kita. Nuwun sewu kula Nggih, mboten apa-apa. Untune desa desa Bugo. Sok nang ngene Tak kandhani bolak-balik. Bugo. Iki nek gowo. Bugo kowe tamune. Kanake sapa nangis ya? Nuwun sewu. Nuwun sewu monggo dipun unjuk. Monggo lho Mas. Sapa jeneng? Oh, mboten manu anggere kula nggih. Pernyataan sing dek wingi. Ora iso jare. Nggih ngoten niku senengane. Nggih niku yo seneng. Nuwun sewu. Ya, monggo dipun unjuk. Dene ya iso goblok. Bocor. Ngawur bae. Kula tak bocor. Enten napa-napa, mpun mriki pun tata-tata sedaya. Tarot kula sampun pesen. Sambut tuwuh, janur, kembang wong jenenge kula sing duwe anak wedok. Nggih, San, nggih. Kados napa kula pengin sanget tamu ingkang saking manganten kakung niku badhe kula subya-subya. Kemantenipun anu anak kula minggat begitu setuju. Nggih, Sang, ngapunten. Angel dikandani yer minggat. Anake ten pundi? Minggat. Iya ya, Mbak Yu. Hah? Nuwun sewu Pak Kun Mbak Yu nirang-nirang
dados anu dados lain tunggalih. Delok pacul karo graji garene. Cegah. Sabar nggih. Gagal tenang. Wong batale napa niku bebesanan niku padha kali nyuwek dodo kula. Ngeten lho kula niku mboten kilan-kilan nuturi anak terus pundi wong larik meneh lho. Pun kula mau kangen nggih minggat terus pundi kan. Minggat niku urusan sampean wong sampean sing anak wong niku anak kula kaya ngoten niku pripun. Lah kok iki mboten kena nggih. Saiki kan jeneng apa padha larane. Nuwun sewu Mas iki perkara wirang. Sampean kok Tapi kalau mau sing saya petatur sing saya ke sampean, tapi kenyataan bersama terima. Terserah sampean kerja apa tadi. Mboten terima lho jan apa jalan niku. Koyo sing sabar. Sampeyan ki yo ngono gak ngerti aku masak koyo ngono. Kali perang lho, Pak. Sampeyan Ini iki saling iso. Sampai 10 menit nggak boleh keluar dari rumah sini. Kalau nggak bisa nyarikan ganti siapa calon suaminya anak saya, arep tak untut. Dituntut kok diuntut. Untut di Kembang Gedang. Sampai tetap saya ajak perkara ini jangan selesai di sini. Meja hijau pengadilan. Nih Pulau Wanita 10 menit berpikir secara jernih. Siapa dan anaknya di mana? Ayo Bu. Karambol. Mas Bak, aduh. Jan ganteng teman ya pembantunya Mas Kiron ya. Lanang Kula nyuwun kali sampean ganteng anak kula. gantene pripun? Sampeyan minangka dadi calon mantene. Dadi manten. Nggih. Kula niki. Nggih. Lah nggih, Mun. Pun. Tapi nggih mun lali kopi-kopine. Pun kuwatir. Pokoke niki ingin sukses sampean kula betaken tembang. Benceng napa niku? Apa? Benceng napa? Ya sakniki niki. Lah nek omahku juga jas. Pun. Wes, dan matur nuwun. Ngatur nuwun karo aku matur nuwun. Anane rung dadi. Ora apa-apa, ternyata apa-apa. Ora apa-apa. Gimana Pak Kiron? Sebagai pengganti anak saya sudah saya siapkan. Yang nangis ora iso, guyu ora iso. Jangan mecah semongko. Ujung-ujung ayo temen kene nyopot. Wes. Aku lah bodo nyonya sini. Ini lanang sini wis ya. Mas Kolek kalian Mbak Yu Pipin, Nggih kados pundi Mas Sandirene lan calon temanten benjang menawi sampun kadhaupaken Raden Mas Bagus Jolodong Bagio. Nggih. Kalenggan punika kula ngaturaken kuwing pan. Aku celok jolodong. Salaman. Ayo salaman. Salaman. Ya, Pak. Stop. Niki Mas Tomo menamu. Jenenge wong bapak nang karo-karoan. Dolan bapak. Dadi perkara niku. Anakmu kaya ngene. Kowe ora ngerti nek lho kok kowe wis kenal karo iki? Iki menika pilihan kula. Pilihanmu. Apa? Aku usul. Piye? Voting. Voting Kudune sangat terbanyak. nggih to. Aku kudune sing dadi manten. Kon kula pengen kok semarane wae. Sing dadi manten iki sing tukar cincin iki Tomo napa Bagyo? Tomo. Masih kono akeh ning iki kudu muni. Kowe milih Bagio apa Tomo? Mas Tomo. Piye?
Tomo. Piye? Lha kok ora milih Tommy kowe. Piye kowe? Berarti iki sida Bagio ki temancanmu.